Tantang ewunan TPS terus padahal totalnya 2 ewunan tak mancing mancing mania mancing mania mancing mania ambar dia nih ini yang gulik umpan gulik umpan mas mas ambar ayo engko bengi konser ini ya sepi tenang sih ya. Amazon Mini ini Amazon susur kali ada sampah banjir nih nyabu nyara bubur Pak Dek jarang sik Pak Dek nyabu iki lho jarang cilik ya wis dikone nyabu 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 beres so pasukan tembak tembak senjata murek kamoni ora apa-apa lo kita nang kita nang ger ndas petek oh anu yo atas sing ndas petek itu bro ya lha ya atas lha iki kok malah kon aduh kok apane iki dikirim kene ning ndi Papua. Tak dol. Tak dol tak tawake wong sapa sing sapa sing wujute kok ngene iki kan butuh jasane ngono lho. Lha iki karo karo ngono terus. Jan. Deker. Perlu kemana kan? Ya, jajal sana. Wih, jajan. Wih, sih. Oleh, gue kalau orang ngerasa kayak rumah buntu. Oh, lalek nama kurang, wih. Pisan kas. Ya, ramen pisan kas. Ya. Oh, apa yang telu, bang papat. Start dulu kamu ini. Kita ini. Ketara. Wah, ayo. Ayo bosku. Lagi bandeng ini kok. Bosku. Oh, bagi dua. Bagi dua. Bagi dua. Bagi dua. Cotot-cototan iki kabeh. Iki ngadil iki. Ora iki. Nah, yang ini ya dapat. Yang ini ya dapat ya. Oke. Sabar. Ku manuk nyangkol. Oke. Okay. Oke, okay, Bos. Sik, ngene, Mas. Sakrotrok iki. Iki harus diselungkuhi pancingmu, Mas. Di. Sik, sik iki lho. Ombyok ngene, Mas Parno iki bahaya. Oh, sing ombyok ya kuwi. Dunane anu, Bos. Double strike. Yes. Ah. Lerentak iki. Strike. Yes, yes, mancing yes. Mancing mania. Mancing mania. Yes. Strike lur. Nah. Kok gambare ra lho. Iki ning kudune ning omah dadi kok jenenge urip langsung. Nggih. Bocah ketemu wah gede lho Mas, wah astang lho.
Awas, awas, satu. Ya. Untung nih melek tekan esok. Wes, Mas langsung digomblek ya, Mas.